Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kepareng munjuaken atur wonten sahanda pepadaring para pepundhen sepuh bini sepuh piyang ngaji sepuh para alim para ulama para tamagung kakung semana putri kang satuhuluring budi palagi kunjuk kang hamengku gati Bapak Rosmani Sagotrah Ibu Suryantun kang hamengku gati kang dahat kula bektosi para wakane ngatur sumangga kula dherekaken manengku puja puji syukur marang rasaning Gusti dat ingkang marang dat Allah Subhanahu wa taala ingkang paring nugraha katentreman wiwah kawilujengan mring panjenengan dalasan kula saengga ing ari kalenggahan menika saged nuhoni pamundhut warga kang hamengku gati kanthi rahayu widodonir ing sambikala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad katur kunjuk dumateng jalma pinilih kekasih Gusti Kanjeng Nabi Rasul Muhammad. Mugi lumunturing pangayoman syafaat lumeber tinampi panjenengan dalasan kula wiwit ing donya kongsi delahan. Amin. Sangjaning para tamu kakung putri kasaduluring budi swan kula wonten ngasuh handika sadaya. Hangandhik ridhanipun para kadang bayi musik campur sari ingkang wingking mijil saking Balong Ponorogo sinenggoyong kadang-kadang saking Wahana Audio Sound System kadang-kadang Gusta Multimedia Gusta Ponorogo Live Streaming tan kata lumpen K2 Lifting nuhoni pamundhut keluarga ageng Bapak Rosmani dalah Ibu Suryatun Sagotrah genyong gelar tasakuran genyong kepareng dawapaken ingkang Atmojo Putri Wong Ayu Ras Silinda Surya Chandrawati ingkang dawuh kelawan Wong Bagus Bayu Kristanto putra Jalu almarhum Bapak Marsi dalah Ibu Suparti Mijul saking bangsalan Sambit kanthi pengaten anggrawaken sangyaning para tamu nyuwun tambahing pangestu ingkang wilujeng lumuntur mring temanten manggon keluarga kang bagya mulya kinacaken samening bebrayan menastan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kuwin barokah amin ya rabbal alamin. Kanthi pengaten ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng dalu wilujeng pinalenggah sinambi nglaras kridhanipun Bayu Musik Campur Sari. Wilujeng pakarya Bayu Musik Campur Sari. Nuwun kula nuwun. Rasulullah sadiq
ngaturke dipun sungsungake kunjuk dumateng para tamu, para pepundhen sepuh ingkang rawuh. Mliginipun kunjuk dumateng Bapak Carik ingkang menika sampun pinarak lenggah. Monggo Mbak Vela. Anjih Mas Topik. Senggake, Pak. Berkah barokah rezekinipun.
Kakung sinten? Awir. Loh, langsung dibruuk niki kira-kira apa? Ya Allah. Ampun ngoten lho. Mangke tesih kathah niki stoke. Oh, tasih. Ya Allah, wau sangune kuatah berarti. Ya. Ampun ngoten to, Mbah. Mboten ngapusi. Wau Ibu ngenderek mriki. Aman ya, Bu. Ya Allah, mugi-mugi rezekine kuatah. Niku langsung sak bendel ngoten to. Nggih. Oh, langsung diwehne sak bendel. Iya. Oke. Oh, tayub. Ya siap. Nggih, mangke napa tembangipun? Wis pokoke tayub. Oke. Siap. Sing penting cair loh nggih. Nggih. Alhamdulillah Mbak Bella. Iya. Informasi yang saya terima enjing kalau wau wah para pandemen tayub tumplek-blek kita mriki. Teng mriki. Enjing wau tayupan. Para Nggih to, Mbah. Wau. seniman-seniman. Put. Oh, sak bendel lho. Lah mangke berarti kalih bendel nggih. Wau kan Nggih. sak bendel. Sing sak bendel nggih delok campur sari, sing angka loro delok wayang. Pokoke oke. Piyo. Karate tilane ora to, Mbah. Oh dibenakne. Kon ngitung dhewe lho Mas Topik. Srabrain. Iya. Lajeng ki nggih, Mbah. Lajeng nggih. Kledang kae teko pranyata janjine datang citra kenalin bisa sawaba lali kula ya saniki langsung Masya Allah. Nggih, Ya, boleh. Mboten gantos to, Mbah.
Nggih, menika pancen kula sisih rada mangaler Mas Bayu mangapunten. Awit menika panune dereng mantun. Iya. Monggo diaturke uler kambang dhisik, Mas. Uler kambang ya, Mang. Kula sungsungaken kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Rosmani, dalah Ibu ingkang amangku gati panjenenganipun Ibu Suryatun, ugi kaprah panjenenganipun Bapak Kurwet. Ya, tak aturke uler kambang kangge panjenengane. Kinarya jejampining sayah ya, Mang. Uler-uleran dhisik. Monggo Nduk Vela. Monggo Mbak Vela. Injih. Iya, aja nganti kalah lucu lho, Nduk. Iya. Nek lucu aku surut kok. Iya.
Iki uga nampa nawala lumantar panjenengane sederekipun Kang Mengku Gati. Apa mak? Kunjuk mangke panjenenganipun Bapak Rusmani utawi Bapak Kurwet dipun kanteni panjenenganipun Bapak Carik katuran minggah wonten sangajenging pepanggungan. Katuran apa mak? Katuran dono swanten, Nduk. Katuran berkah ya, Mang. Lajengake Nduk Wela mangke wonten sela-selaning pagelaran diaturke. Ngono ya Yung iya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kadang-kadang saking bayi musik menika pun lajengaken rada sigrak ngaten nggih Kang Mas. Awit menika sampun tabuh 9 langkung 12 menit. Oh ya jamku bosok iki. Nggih, Mas. Niki kula aturaken ingkang sepisan diaturi jumeneng kunjuk dumateng Mbak Vela rumiyin Mas. Monggo. Jame teguh ya basa. Yahene 9:30. Monggo Mbak Vela katuran jumeneng yuk. Ngaturake wilujeng dalu Dik Vela.